Ayo, Ndang. Pindah kasur, adem. Kene sik. Karate jikun go. Iya. Karate jikun. Ayo to sing manut arah. Ndut. Iya. Turu lo masuk yang ngeper. Kelayar yang riku lo, Ndang. Iki engko tak gawe ning bonekae. Usah. Tak gawe nek kasur. Usah kene sik. Karate jikun go, karate go. Hawane adem ning kono loro kok boyoke. Ndang pindah kasur. Wis. Jikun tiba ya? Jikun tiba go. Jikun tiba ra manut. Ngate go wisan go. Salah to. Ngate go. Mana kamu, Bang? Sampai pingin Ndang turu kasur. Ayo Ndang, iki wis bengi ning kono loro boyoke engko. Ning kene tak ngejogrokan lambune rokok, enggak oleh. Ndang kono lho ning kasur kono. Ngadeg. Ndut. Mana ka jumpa nyoko sanganan aku. Jikone mau mbah saiki ya. Usah. Lho. Pemisui ripnah tuh ya dosa, enggak oleh. Ndang, Dok. Sedotannya juga ning meja kono, Ndok, Ndang. Ndang. Kalau kasore. Mah, tolong kene aku nek seneng kene sik cuma tetep. Rifki, bonekae gono. Rifki Ndang, gono. Kuwi jalukan. Ayo aku. Apa tak? Ayo. Turun kene boyoke loro. Manut ora ayo. Karate jikuke. Gujuk ora. Seseng kekasih. Lah iki lho. Iki lho. Lah rene. Lho timbone. Karepe ngerapekne dhisik lho carane. Ndang pindah kono. Mah, kene sik. Nanti pulang kan. Karate jikokno, karate. Masuk. Ayo. Iya, lagi ya. Kalau kasure. Yo. Kon turu penak kok Sawangan iki. Manut ora kok ora? Mah, jelasin kok, kabeh. Lah iya kono lho. Ayo. Gak turu ki. Ning kene ambune rokok. Ndut. Dah. Mentot klotok-klotok iki. Mencret kowe. Ayo. Ngeper oleh ngontot lho. Ayo Cahayu. Wes ngene. Iki apa iki? Sing pasang tali paling. Iki apa iki? Heh? Yuk, jikok karate. Iki apa karate? Usah. Orang tak pindah jikok karate. Jikok karate. Ayo. Dang. Tidak nanti. Ayo, Dang. Tata Mas Diko. Kok ngene kok ngeper ae. Dibenakne sik iki rambutnya nek jabritane kok kemeng. Kamera bola kan, Jo? Melu. Enggak tapi bola. Malam mingguan ora. Golek apa malam minggu? Campur. Aduh, sor jambu dulu lah Mira. Saiki ndak budal rono Ndang. Ndak budal lawan nek arep sor jambu. Sa. Arepe nyandi. Jalun. Enak. Arepe nyandi. Jalun kok. Arepe nyandi. Ini. Bengi-bengi kok arep. Wes. Karate ka? Karate jikoke. Karate tak jikoke. Usah. Karate jikoke. Kok ra manut. Kemudian dijiko. Bengi-bengi diomongi angel. Kemudian dijiko. Kemudian jiko turu. Manut apa ora? Iya, nek iki ya. Golek bekicat apa ora? Ndut. Lah ini. Lah. Lah dijiko kemudian ayo. Sana. Iya ya kene ndang, kayak turu kene. Kita anak bagi mana? Iya. Ndang. Cuma wae nih. Ndang. Kemudian jiko. Ini tak cincang lho engko. Iki lho sawang to, iki wis enak lho nggih turu iki. Kok bangga ho. Nang glimpung e. Glimpung. Tak jikone kemule. Enak kok. Aja wae nih. Kemule tak jiko. Aja wae nih engko. Senjatane kuwi tak. Kemule tak jikone ndang. Ndang bimbung ngono. Ndut. Lagi anak bagi ya. Tak dole lak nang kasure ya. Anak bagi mana? Diweh ne. Dibakar oleh iki ya tak bakar lek no. Jikone korek cah. Jikone dibong e. Jikone korek. Ora manut. Enak, bener kami enak. Jikone korek aku. Enak. Dibong e ra manut. Nang gletak kono. Ndut. Salah tuh, Bang. Salah tuh, Bang. Kan kok. Ora gelem turu, lek turu kene klono no. Napan ora iki? Nggak usah terus sing kakak
Ndang kono lho. Mapan apa ora? Mah, Mapan apa ora? Masa apa ora? Mapan apa ora? Iki lho, deloken. gak usah kabarin kok. Mapan apa ora? Tak cethat lho golek Ramanut. Tak cethat lho nggo. Gak usah. Cethat. Gak usah. Enggak usah ndang gledak. Nuka coba aja semua kosong. Ndang gledak ora tak cethat nggo. Ngenteni aku emosi to. Sangan aku. Salah tua. Salah aku. Coba nuka kosong ana apa tak umpan nuka ko. Ndang. Sangan aku, Ramanut. Ndut. Sangan aku. Yang salah tua soket. Hah? Salah tua. Sangan aku. Sangan aku. Hah? Ngenteni aku emosi to iki, ha? Tinggal lagi lah. Gledak. Tak kembali. Kok arep Ramanut karo aku arep iki? Ya dicerat lagi. Gak usah. Gledak. Nuka tempat nuka. Ya domba. Rimpung. Rimpung dikemuli. Apa ini kami nak? Iya melu engko lak Rina turu iki melu. Kok arep Ramanut karo aku ya? Tenan ya. Semua tupas ya. Semut tupas rene, semut tupas bongko. Rimpung. Kok arep Ramanut karo aku ngenteni aku mendeleng-mendeleng ya? Kok arep wani-wani ya? Sik ngepir. Tadi kan nanti yang jalan. Lah dikroni. Yo, ngono. Sing gede wis cilik. Main aku. Enggak bagian mana? Nek bagian iki. Ini kok kemulan kok. Kok arep ngenteni aku mendeleng-mendeleng ya? Sik berdoa sik nang. Berdoa sik tangane piye? Bismillah. Loh. Salah tua, salah tua. Wis ora tuh. Nang berdoa sik tangane piye? Tangane piye? Ndang lho, tangane piye kayak turu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Balik ana. Bismillahumma. Habis. Bagis. Amin. Amin. Amin piye tangane? Amin. Kok arep kok ngenteni aku emosi lagi malu. Aku mau lho dino emosi. Dikroni iki. Diwiki apa ora? Diwiki apa ora iki? Ndak usah. Dikek sanding kene. Sing dingane sing cilik, ndang kene. Ora nek jikok kae kok. Ya, iki diwiki. Nang ngene. Kemulan kok. Kok arep drama lho ya ini ya. Wong penake koyo lho, ngepir. Salah tua. Jencah. Wis menang. Salah tua. Menang. Anu ka pakai nuka. Han. Wes. Han. Wes. Han. Wes. Tidak tak andelengi. Apa Ramanut karo aku kon turut tok ae. Awane adem kon nganu kok pangane kono. Wong iki padha sayang ora kok pegel ditepakne kaya ngene kok. Krungu? Salah tua. Wis rek ya. Enggak stabil blas sih.